Ketua Karang Tarunane Pramuladi, monggo Mas. Teman-temannya segera dipersiapkan untuk mengaturkan apa yang sudah disediakan. Wulan wis apa ya? Saiki kok ketok ayu. Wulane ndek cilik sing bocong rambuté kula Mas. Ya tak pungkli terus tak bocong loro terus gak nangis. Saiki ora wani. Niki kalau panggil mulai keluarga saking manten putri Mbah Yayi Etan. Jadi Yayi Etan, Yayi Kulon, Yayi Kilur, Yayi Kidul. Moga kong, Pak Dedi, Om Budi, Om Hana, ini Hana Pak Guru nih. Mas Paman foto Mas, namanya kalian Bu Paman. Om Sutikno, Om Sugianto, Pak D. Kadiat. Moga, top star. Moga sing foto yang gal-gal foto. Aku wedi nak selak udan. Hah? Maksudnya udane kok bengi bar jam 12 ngono ya. Senengen ngantene. Pak Degiman, Pak anak putu Mbah Basirun. Nggih, monggo. Terus keluarga saking Gagadah Damel, keluarga saking Jambon. Alhamdulillah kadang Pramuladi nun sewu mengamun nonton sing kelewatan nggih. Niki saking keluarga Nambuan tiap RT odong-odong setunggal. Padahal wonten 200 saben sak odong-odong niku 10. Berarti wonten 20 odong-odong. Lho saestu. Dereng sing rombongan besan. Rombongan besan jumlahe pinten, Dik? Pinten? 400. Nggih. Sak dusun, alhamdulillah. 400 nggih. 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 Mengke drivere odong-odong ampun wonten sing kliwatan, diaturi dahar. Nggih. Wong kula nate marga niku supire lali gak dikek aturi dahar. Pranata cara kaya gemblung ta nok. Kene supire ditokno wae. Piye to kita? Lah. Monggo apa nonton sing kelewatan. Ingkang sampun monggo diat kula dereken dahar.
Monggo, Mas musisi seniman seniwati top star.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng sanggering perlenggah para tamu kakung sumana putri. Langgung-langgung rumiyin, monggo kita sareng-sareng aturaken puja puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pinangka tansah maring rahmat kenikmatan rinten lan dalu tanpa pitungan ugi katur selawat salam dumateng junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antuk-antuk syafaatipun ing benjang dinten yaumul kiamat. Ing wekdal sang menika saking kadang-kadang top star ringkes nyampur sari kreasi ingkang mijil saking ladan loro ingkang dipun pandhigani dening Rekom Mas Bagus Yoyo sowan ngabiyantara wonten dalemipun Bapak Sudarto Ibu Endang tansah paring donga pangestu dumateng tasakuran wali matur urus inggih menika Rekom Mas Bagus Eko Wahyu Sambudi kadhaupaken dumateng Tiah Ayu Ardianti Puspitasari mugi-mugi ing mangke anggenipun lelomban ing madyaning bebrayan saged manggi keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah istiqomah enggal-enggal kaparingan putra-putri ingkang soleh lan soleka saged tindak Mekah lan Madinah amin ya rabbal alamin. Ugi sugeng lenggahipun tumanduk dumateng bapak ibu tamu undangan bukatur keluarga agung gesang sak pangombyong sugeng pinarak lenggahan kanthi madu martkaning penggalih saking kadang-kadang top star nyampur sari ka kanthi dening tiga widodoro widodari ingkang tansah tumut kregengaken alipur saka marisuka dumateng penglenggah pertamu kagung sumadhu putri ingkang kautusnani ingkang sepisan badhe kala tepungaken paring asma Tiah Ayu Niken jumeneng monggo mriki Cah Ayu top star nyampur sari ringkes kreasi oi monggo mriki Cah Ayu tindak mriki hei ha oi oi bocah elegan durung duwe pacar pinter golek duit pinter ya mas no? Alhamdulillah duitnya tiga pondok Cah Ayu tumbas es teh. Waduh, iya. Iya. Jan bocah kok meletik dikire lho komunane. Ayo. Eh, golek duit kanggo mung sepele kanggo tuku es teh ya no? Iya. Alhamdulillah. Nek ora duwe duit ya ora ketuku kok, Mas. Oh iya, pinter kowe iya. Ya. Engkang kok kalih paring asma Dyah Ayu Mita. Kene nok Cah Ayu jumeneng. Hehe. Eh, lencir cilik sedengan. Ayo. Top star nyampur sari kreasi Jos ingkang angka tiga menika tesih ponakanipun Pranata Adicara ingkang kinasih cilikane dimong jarene ayo eh kene Dyah Ayu Wulan jumeneng kene nok Cah Ayu rambute kaya wong Australia. Eleh, cemlorot kok kaduan. Nggih. Sampun kalo tepungaken. Setunggal bagus setunggal saking kadang-kadang widodoro widodari top star. Agen tansah libur. Kelakon tetembangan saged-saged dados nuju prana ing penggalih dumateng penglenggah para tamu kakung sumana putri. Kalau pinengko talang atur saking aguan dalem Bapak Sudarto sakeluarga. Katrakan goyang panuwun sugeng lenggahipun sugeng rawuhipun pinarak lelenggan kanthi madu madani penggali salam pambuka top star music nyampur sari Indonesia oi
Mohtar Nyampur Sari. Matur sembah nuwun saking atur salam pambuka saking kadang-kadang panglipur sumampah dumateng perlenggah para tamu Katung Sumanu Putri sugeng pinarak lelenggan kanthi madu marjani penggalih tansah paring donga pangestu dumateng pinanganten kalih. Monggo dumateng Bapak Pranata Adicara Pak Kris. Tasih mriki napa panjenengan kalau langsung laken rumiyin. Anggih. Megipun saking Pranata Adicara Mas operator saking kadang-kadang SNT Audio Sound System. Cih. Mas Yanto dalem nggih pangling kan. Sehat Mas Yanto nggih. Alhamdulillah. Ana Mas Yoyo gak pangling. Nggih. Cuma dhewe mesti pangling aku. Niki sinambi nyerantos kula nitik. Kadang Pramuladi dahari pun sampun sedanten dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng Mas Yanto. Kulo oh ngaten. Kula aturi panglipur. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih, sinambi nyerantos daharan. Saking kadang-kadang top star ing wekdal sang menuk ngajengaken libur suka marsuka katur dumateng perlenggah para tamu ingkang kula tresnani. Monggo cahayu diayuni kene nok jumeneng kene nok yo ngaturaken tetembangan sauntawis ugi sinambi angrantos dumateng kedaharan ugi kang sampun kundur kalau ngaturan duing panuwun sugeng kunduripun kalau ben kota ngatur saking kagungan dalem Bapak Sudarto sak keluarga ambung saged ngaturaken duing panuwun ingkang saagemipun tansah paring donga pangestu dumateng pinanganten kekalih nuwun-nuwun matur sembah nuwun. Iya. Jan gayeng tenan tamune mleber sak menten kathahipun. Banyu mili. Ayo, Pak Bokem nggih. Nggih, nggih. Nek katon lu sang rumiyin nggih. Monggo-monggo cayu. Nggih, katon asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang dumateng Bapak Ibu tamu undangan nggih. Oh, ngaten. Warga pundi niki, Mas? Menika saking Kembangan. Kembangan nggih, acaranipun Walimatul Aurus nggih. Ngunduh mantu Walimatul Urus. Nggih, Mbak sinten kalih Mas? Menika paring asma ingkang Putri, maring asmo Diah Ayu Ardianti Puspitasari. Nggih. Ingkang kakung Mas Eko Wahyu Sambudi. Nggih, niki mangdongaaken nggih dumateng tematen kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Amin. Amin. Inggal dipun karunia momongan putra-putri ingkang saleh ugi salehah. Amin. Nggih, langkung anggenipun bebrayan nggih Mas nggih. Pinter temen anggenmu ndongake ya, Nok. Iya. Padahal awakmu durung tau nglakoni ngene iki. Wis tau. Kapan kuwi? Ngimpi. Oh, ngimpi. Ya tak dongake petuk jodone ya, Nok. Amin nggih niki. Njumbuhaken kalian suasana wonten siang puniki nggih Mas Bogem nggih. Heeh, diaturke apa, Nok? Kang mat-mata nyuwun. Pelak patetipun 6. Oh ngeten, monggo diaturke. Ngeripur. Nyuwun pelok patet 6. Nggih. Nggih, heeh. Ayo, Nok. Mana Bangunkan
Wiki aja ngono to Mas. Sajake kok kudu njrempet. Wedhus muru mbok pakani dadi munamuni terus. Kok ya digowo. Ya Mas. Gumun aku. Terima sampun ngaturan bawanipun kinanti nggih Mas Bokem nggih. Monggo wonten angen teni mawon. Dados monggo. Aku ngendi menika desanipun caket kemawon. Oh nggih, caket mawon nggih. Oh, nggih, jujuk saja. Jujuk saja. Nggih. Monggo. Kledang kledang. Untuk matang perlenggah, para tamu kagung semua putri, sukan lenggai pun telenggah diganti mantu mata di pegali. Kalau bina mata atur sakit kagungan dalam, aku usah ngatrangan gue impan untuk kali pun, tancah marim manjurum toko panges, cuma tengkinangan dan kekali. Lalu pun sakit kata-kata top star, nyampur sari, rekreasi. Yeah.
sing nabung yogane wong papat. Yogane wong papat. Mas Yanto. Dalem. Niku ndak Niken Salindri niku sing terkenal. Mboten. Mboten. Niki Niken Pesek. Lho kok pesek. Lah nek sing teng mriko niku mancung. Tapi Niken Laras Pak. Meh persis kok tapi lho. Ajeng mirip nggih. Nek ajeng mirip tapi mboten sios, ngoten ta. Nek niku nak Niken Jawa Timur. Niki Niken Kandiangan. Kledang kledang. Niki nggih tansah legan dereng duwe pacar durung duwe napa-napa. Jenengan kok sajake kok ngobrol no aku terus tak ngawut. Cepak jodone nyangkene lho no. Aku ki wis duwe jodoh. Wis. Mbak Niki ndak cukup kuwatir. Piyali kene iki sawahe gendoman kabeh. Nah, lak iya to. Wah, pripun to jenengan? Lah mangke lak kula lak kenteng sabin. Aku aja kebacut to golek wong jati semi kok. Ngaden. Lah pripun to Pak Tris kok bacut iki maune piye? Ame wayah ya. Keterak PP 10. Lah iya. Monggo Pak Boken. Monggo. Matur nuwun Mbak Niken. Telipak lepek. Para lenggah. Menika Pramuladi tasih atur dedaran. Mungkin nak kula tutup, mungkin buyar, wonten sing pun dahar, wonten sing dereng, sing salah mesti pranoto corone. Pramilo kepareng sabar sabar tawes ibu, ngoten nggih. Menawi panjenengan ngendikan badhe ngersakake lagu, monggo. Napa badhe nderek nyekar piyambak, monggo. Pun. Cih, Mas Yanto pernah jengaken top star. Matur sembah nuwun dumateng Pak Tris minangka pambiyawara ing wekdal sang menika. Wangsul malih dumateng kadang-kadang Tostar Nyamporsari. Mita krenok jumaneng kene cahayu nglajengaken libur. Suka pare suka katur dumateng para lenggah para tamu Katung Sumono Putri. Ugi matur sembah nuwun saking keluarga besar Pak Narto juragane SNT. Nggih. Ugi sumrambah dumateng enggang nembe rawuh sugeng binarak wekdalipun rawuhipun ing wekdal siang menika. Ngaturake salam rumiyin ya no. Cik Satrepo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah belujeng. Siang niki spesial kagem warga pundi. Menika saking keluarga agung Kembangan. Kembangan cik. Belujeng siang nggih Pak Bu. Ugi saking keluarga besan saking Jati Semi. Oh saking Jati Semi. Dalemipun Bapak sinten kan? Bapak Sudarto no. Bapak Sudarto, acara perwali matur urus nggih. Nggih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pripun iki Mas Bogo? Manut jenengan. Manut aku. Sing penting ngwatone gayeng mbok beli di aturke dumateng ingkang rawuh nggih monggo. Nggih. Nah. Sumrambah dumateng sedayanipun. Sinambi lelenggan, sinambi anggra bedaran. Enci, Mas Bogong. Diatur ke? Diatur ke liwung. Oh liwung, monggo. Yeah. Saking kadang-kadang Tostar Nyampur Sari Kreasi, menika tetembangan, saking Dyah Ayu Mita. Diatur ke liwung. Dados, semangga Tostar Music Nyampur Sari. Thank you.
Sugeng Kundur. Master Tayub. Ayo. Matur suwun. Jadi apa nyanyi kok ora sedo to? Pangling. Oh enggak sore. Selabar. Mangga nak teater ke mlene nak. Sabda Sono, semoga lo diarahkan dengan akan lihat mojo temanten. Awet para biang besan, sabun badi kerja akan kundur. Saking fasilipun Bapak Sudarto, dalam Ibu Endang Susilowati, tunggatur akan kaduun, Endang tanpa petindan. Kulau menunggu sampai hari limoro, tunggatur akan Bapak Mojo menjemput sempatan sedang selawat terkala kesabaran. Kupat jangan disantan, panangnya lepat, iwan pangaputan. Bila itu aku berhidaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pisan saking jati semi. Wanci Kang Mas. Ayo no. Sabda Mas. Suwun pinangka nguntapaken kunderipun saking keluarga agung pisan. Oh nggih sugeng kundur Pak Tris. Ugi semrambah dumateng sedayanipun. Ugi menika lewung sampun dipun aturaken. Menika ingkang sepisan melih nyuwun ngersakaken mari kangen Mas Yoyo pinangka kunderipun saking keluarga pisan. Nggih dipun aturaken Mas Yoyo. Kawula ngaturaken gunging panuwun saking keluarga pisan sak pangombyong sugeng kundur. Kaulo amung saged donga slamet ulujeng atas dumugi dalemipun sewang-sewang amin amin ya rabbal alamin. Kaulo pinengo telang atur saking kagungan dalem Bapak Sudarto sak keluarga. Mari kangen dipun aturaken niken. Ayo no diaturke no. Terima kasih.
ngaturaken guing panuwun dumateng kadang-kadang Wiroswarawati anggenipun tansah paring telipur tembang mari kangen pinangka nguntapaken kondhiripun saking keluarga Agung Besan sak pangumyong ing wekdal sang punika ugi katur dumateng para tamu para lenggah sedayanipun ingkang nembe rawuh matur sembah nuwun sugeng rawuhipun ingkang tasih pinaraan kalau ngaturan guing panuwun wekdalipun sinambi lenggan kanthi madu martani penggalih sinambi anggrawi daharan kawula pinuwun talang atur saking agungan dalem Bapak Sudarto sak keluarga hamung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tetunggal ingkang dereng kula aturaken dumateng para lenggah para tamu anggenipun tansah lelipur saking keluarga agung top star nyampur sare kreasi ngadipun pandegani Roko Mas Bagus Yoyo ingkang mijil sanget dan toroh ugi ingkang dipun panjenengani dening Bapak Sunarto juragane SNT audio system saking Nambuan ugi. Monggo cahayu diwateng diayu Wulan jumeneng kene nok ya diatur kene libur suka parisuka menghibur buat tamu-tamu semuanya bersukaria bergembira bersama memeriahkan acara tasyakuran ngunduh mantu wali mantu urus Dokter Music Campur Sari Kreasi. SNT Audio Sound System. Wah iki sing nyuting juragan iki jalu. Juragan apa mas? Soteng. Juragan soteng. Liane juragan soteng? Oh kuwi akeh sambene ya. Apa wae mas? Wah apa iki? Aku nek ndungu juragan-juragan iki piye? Lah iya ngono. Rada nganu ya nok, rada tengen pingmu. Iya rada tengen, maklum mas. Inje mas MC, okay. Lujeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng siang kangge bapak ibu tamu undangan warga Kembangan. Kembangan. Niki adalah acara wali matul urus. Urus. Buat mempelai berdoa, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet-cepet diberi momongan. Amin. Amin. Penting siji ya mas. Apa deh? Ampun pegatan. Wah iya. Mergo pegatan ini gak pernah. Iso kandeng tapi gak iso ngelakoni. Nah. Itu berarti orang jodoh mas Yoyo. Kuih jenengnya jarkoni. Iso jar gak iso ngelakoni. Ngono lho. Kuih biasa deh ngono. Ya mau nekini kancaku wakil lho. Ya orang dati ngopo tambah sedulur oke. Ya iya. Urip kumbian nyetau nekini barang kok ya. Sekolahku nekini. Ya. Berlulusan SMA wingi lagi. Oh lagi anu lulus. Terus dadi nyambut gawe terus dadi ngene iki penyanyi. Lah ya enten Mas Sudra, Budi, wah, Mas jang. Agus. Terus ya Mas Agus terus alhamdulillah do nglumpuk kabeh ya nok. Fotografer sapa jenengmu Le? Duh, kok Le to? Duh, lah itu aku ki. Oh ngono. Kabar rabi ge. Oh ngono, iya. Nomormu ilang, senengi bojomu. Lah ya sak nomor to ya. Iya. Diatur ki apa? Niki pamundutan, sampun mundur dereng nggih. Budi, Mas Budi. Mas Budi. Enjeh. Ya. Nek durung mundur. Nyuwune lagune saiki ki Mas, gak apa-apa Mas. Ora apa-apa. Mengko rek salah muleh. Ora dadi. Nyuwune nemu. Oh, nemu, diaturke nemu. Yo. Nemu, enjeh. Spesial buat Mas Budi. Mas Budi panyunan. Wah, lungguhe ning kono Mas. Iya. Yeah. Koleksi tembang-tembang rampak saking top star. Mungkin nanti Mas Agus nah, mau nyanyi. Boleh monggo. Sing penting digayengke sak gayeng-gayenge, yeah. Sak meriah-meriahe saking kanca-kanca top star music. Sing duwe sing ndi to bose iki? Top star. Iya. Lah iki aku ngerti kok kae. Oh iya, iki ya anu sekretaris. Asisten. Sekretaris e, ketuane kae. Oh pekerja ya, nguli mas, nguli. Gak tau dibayar. Monggo, nemu, top star. Bayarannya nek bengi. Ya. Namun gue
Pas ati ambyar-ambyare pacar sing katresnani ninggal aku boleh liyane tekamu jadi tonggo ngobati ati sing loro muga ikhlas nopo nanti besok ketemu koe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok sepangati usap ilaku sing repesi waktu jari ati kinario kembangi wani sabar-sabar ngomong aku moga selawase dadi siji. Suwon Gusti bon maringi sikam mati namus lirane ngobati ati kang sakti matur suwon Gusti bon maringi sikam mati yang pergi biarlah pergi ono kowe Mas Budi. Sudah ya Mas? Sudah, terima kasih buat Wulan.
satu tembang nemu spesial buat request lagu yang datang bersama kita Top Star Music yang selalu kita lantunkan juga spesial buat hadirin semuanya di kesempatan yang berbahagia ini. Juga khususnya buat Bapak Ibu yang kita hormati mungkin mau foto-foto bersama dengan mempelai berdua, kami persilahkan untuk diabadikan ya. Juga di kesempatan yang berbahagia ini dari kami untuk istirahat sejenak. Ini mengingat buat Bapak Ibu mungkin mau menjalankan kewajiban sholat duhur, kami persilahkan terlebih dahulu ya. Buat teman-teman Top Star untuk menikmati hidangan siang. Nanti habis istirahat kita kembali ke menghibur buat tamu-tamu semuanya. Terima kasih. Audio rental sound system bagi saking setia production video shooting. Juga di kesempatan yang berbahagia ini terima kasih khususnya buat Bapak Ibu yang kita hormati, juga buat tamu-tamu semuanya yang selalu datang dan pergi sini berganti memberdoa restu buat mempelai berdua yang sedang berbahagia. Doa kita buat mempelai berdua pokoknya selamat menempuh hidup baru dan kelak membenar rumah tangga dipenuhi keluarga, sakinah mawadah warohmah istiqomah selalu. Doa kita cepat-cepat dikasih momongan putra-putri yang soleh dan soleha. Amin amin ya robbal alamin. Sambil menikmati hidangan katur dumateng para lenggah para tamu sugeng rawuhipun ugi sinambi lelenggan kandi madu martikaning penggali. Bersama Top Star satu bang kroncong akan coba kita lantunkan bersama Top Star Music buat Anda semuanya. Ada Lamis di kesempatan yang berbahagia ini. Production video selanjutnya.
SND Audio Rental Sound System. Guno sumpah prasetyo, bumi langit nyekseni, manis manis ngendikanmu, nanging uga lames ati. Tinggal janji lan prasetyo, nora kena tak belani, apa maneh gondeli, becek ando basuki koyo tumekan ngati, manggi ora ayu, pungkasane mung melingku, insya mangke ojo nganti gawe gelaning ati tumpra priyo liyane. Top Star Music. Asal mulane kowe wis janji kalam nunggu nganti bali, lungaku iki amarga kanggo sangune nyatane sesasi iki tresnaku kepati pati, neng waya wengi sliramu tansah kumandul ing iki, cecoko sing luwe ngayomi atiku loro, nanging raja gawe rasa kap
kabeh dinampa kanthi lila lega. Senajan katresnanku musno kelawan musbro. Sesasi iki tresnaku kepatibati, neng wayah wengi sliramu tansaku manduling iki. Kowe mbelen janji gandeng sejoko sing luwe ngayomi. Atiku loro nanging rata kawe rasa kabeh dinampa kanthi lila lega. Senajan katresnanku musno kelawan musbro. Senajan katresnanku musno kelawan musbro. Matur suwun dumateng tembangan nalipur sauntaus dumateng para lenggah para tamu kagung sumono putih. Lajengaken malih monggo cahyo dumateng Dyah Ayu niken jumeneng kene no ngaturake tembangan nalipur dumateng para lenggah para tamu ing wekdal siang menika ngantos paripurna bargyan anggenipun tansah ngregengaken nalipur tasyakuran wali matur urus ingkang nembe rawuh sugeng rawuh matur sembah nuwun dumateng para tamu ugi lelenggan kula aturaken sinambi hang rawuh bedaharan ing wekdal siang menika. Kawula pripun ngaturaken ngatur saking kagungan dalem Bapak Sudarto sak keluarga amung saking ngaturaken kuing panuwun wekdalipun. Nuwun-nuwun matur sembah nuwun niken majorene Cahayu alon-alon waton kelakon gremet-gremet watone slamet. Oi. Ugi semrambah dumateng para sepuh para penyesepuh para aji sepuh ugi ingkang tansah kawula bekteni aturaken kuing panuwun ugi tansah paring panjurung donga pangestu dumateng Tata Adicara tasyakuran wali matur urus. Nuwun matur sembah nuwun tok tok jos wah kaya ketoprak tenan iki metune metaraman. Wah jane lek tenan kowe nek upama toprakno dapukanmu dadi apa? Apa ya mas? Dadi rol apa dadi mbok ban? Aku tak dadi rol wae. Oh iya dadi rol ki dadi lakone. Ora. Lah apa? Nggulung rambut ning arep kaya rol to. Oh iya iya. Jebule ya cerdas lho. Njen iki panggihan malih kali top star. Top star nyampur sari. Niki dereng wonten pamundutan nggih Mas Jokowi. Mbok enten ditawakke ya no. Njen. Katur dumateng para lenggah para tamu ing wekdal siang menika. Bapak niki? Oh, Pak Narto. Pak Narto. Pak Narto nggih. Kok mentel mawon to, Pak? Lah sing gue kowe iki ya piyayine iki. Oh. Iki juragane son. Oh, ngoten, nggih, juragan son nggih. Nggih, lenggah mriku. Pinarak mandap, heeh.
Kula mandhap napa teng mriki, Pak? Tok. Loh, mboten. Ora dadi ngopo? Ayo. Mandhapa? Sarwa. Iya, ayo. Iya, wong ayu. Pun kakang bakal minangkani apa kang dadi panyuwunku, ya wong ayu. Jos. Jeh, niki sampun nyaket kalih bapak. Anjeh, Pak Narto. Pak Narto. Jeh, niki nyuwun tetembangan menapa, Pak? Kok mantuk-mantuk mawon iku. Iya. Masak. Napa nderek dana swanten? Nggih. Nggih. Tanggam bojo loro. Ono apa? Ampun. Ora enak kok. Bojo kok loro iki lho. Ya ora apa-apa nek siji kurang. Nek kepepet wae nek. Jurang jungkruk wonten, Mas? Jurang jungkruk. Oh, mboten wonten. Mboten enten ting-tingane ya, Pak. Nggih. Monggo langga mawon, Cih. Napa nyinom? Setia tuh. Langsung napa kali bawa? Bawa nono cayu. Jenengan badhe bawa? Oh mboten. Kula mawon. Anjeh. Oh nggih. Monggo, nggih, diatur nggih. Bismillah. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Amin. Kok parmi to Mas? Pamintaku kok parmi. Parmi rak tanggoku kono. Yes. Pamintaku Nimas itu asing atau teruntut tanse reruntungan neisarino sawengine datan kinggang namo atuh caketing hati en cedhak tansah mulat sitose thank you.
Aceh, Pak Bogem. Dalam. Niki ngaturi pirsa nggih mbok menawi mangke wonten ibu-ibu, bapak wonten ingkang badhe nderek dono swanten. Dipun sumangga akan nggih ibu nggih. Sing wonten ngajeng mangke nggih Bu nggih. Nderek nggih. Oh ngaten nggih. Mugianto berkahe. Ngaturaken gunging panuwun. Sampun ngaturaken wonten setunggal lelagon Setia Tujak kalih bawanipun. Ngaten. Pripun Bapak? Tanduk malih ngimpi bawa. Alhamdulillah. Sinten niki sing bawa? Oh jenengan malih alhamdulillah. Ya iki kok nyah-nyoh ya nak. Nggih.
Muga-muga paring rejeki kang gangsar lumintu berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih. Dipun lajengaken menika ngimpi. Ngamboro ing awang ngawang. Iya iyo, iya iyo. Ang lalangu bebasan tanpa Terima kasih.
panas nggih Pak Bogem nggih. Ayo wong. Dasare niki cuacane adem. Yoga kumburi melu bengok nduk. Dinonge akeh. Melu bengok durung mendem to Mas. Wek durung. Durung. Kabeh mau jebule hamung ngimpi. Anjir, sampun ngaturaken kalih lagu niki nggih Pak Bogem nggih. Laris. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Pripun, malih napa sampun? Nggih. Oh, nggih malih nggih. Matur sembah nuwun dumateng para tamu ingkang sampun kondur kalau ngaturaken gaing panuwun sugeng kontoripun. Oh nggih. Pripun Ibu? Oh nggih. Oke, mateng Ibu ya Dewa Dewi sugeng rawuh nggih. Sugeng rawuh nggih. Nggih, monggo mbok boleh kersa penggalih tumut dono semantanipun, Bu. Ajeng nyawer mawon. Oh nggih, monggo Bu, juragane Dewa Dewi. Nggih, pripun menika? Nggih, menika pamurtanipun niken saking kagungan dalem. Nggih. Ngersakaken katur dumateng pepunden kula Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Katur tumut ngregengaken. Nggih. Manggen ingkang wonten sebelah pundi niki Pak Lurah? Nggih, katur dumateng Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nggih, lenggahipun wonten sepundi menika? Nggih. Menika pundutanipun saking kagungan dalem. Oh menika nggih. Monggo Pak Lurah. Nggih, monggo Pak Lurah. Tumut gayengaken monggo Pak. Waleh menopo tumut regengaken mandap rananda caketi pepunden kula nyuwun pangestu ya nok nyuwun pangestu muga-muga kaparinga laris lancar top star ing wekdal menika sumrambah dumateng sedayanipun karo Mita wong loro kono nok wong loro iya kowe njaluk aku wae iya nyuwun pangestu ya Cahayu kalih pepunden kawula ing wekdal siang menika tansah ugi paring panjurung donga pangestu dumateng pinanganten kekalih alon-alon ya nok Cahayu mlakune aja kesusun nduk wong wedok ki sing alus nduk mlakune jabang bayi sing ngarep kaya pespa taun 90-an lah kon sing alon kok ya. Nggih. Alon-alon ya, Nok. Tuk. Sing pundi niki? Jos. Niki Pak RT. Oh, Pak RT kali. Niki Pak Lurah. Pak Lurah. Niki Pak Kados. Oh, niki Pak napa? Nggih, Pak. Jangkep ya, Nok. Pak RT, Pak Kados, Pak Lurah rawuh sedaya. Jenengan geser mriki. Heeh. Lho, mboten apa-apa nggih. Nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun Bapak pepunden kula tansah paring pangestu dumateng pinanganten kekalih. Wah, nggih. Ngene no. Lah iya no, Pak Lurah wonten tengah. Nggih, niki sampun nyaut kalih Pak Lurah nggih, Pak Bapak. Sampun. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasane piye nok jejer Pak Lurah nok? Deg-degan, Mas. Iya. Aku yo melu deg-degan lho, Nduk. Iya, mergone wong nek isih urip yo deg-degan. Iya. Nggih, ngersake napa nok, Cahyu? Nggih, niki Pak Lurah ngersake menapa, Bapak? Oh lali. Napa niki, Bapak? Lali janjine. Oke. Langgam, tayub, sragen. Menune komplit menton. Oh, modern internasional nyuwone sragen, Pak. Oh nggih, nyuwone sragen tina. Nggih, sragen tina. Dipun garap. Napa nderek beksa?
Mboten saged. Ngaten. Nggih. Ngersake lali janjine, monggo dipun aturaken. Dek wingi yang leter Pak Lurah teng mriko. Nyang di nit. Saiki remoh lah apane. Iya, kowe kok buka wadi to nok kuwi bocah kok. Senadyan kula iki saking Toro, kene iki yo kono kene masuk kabeh, Pak. Nggih. Diaturke lali janjine. Oh, biasane iki njaluke tayub terus dangdut ngono kok. Lah. Tenan kandhani kok. Oh, ngaten nggih, tayub mengke dawahke seragin. Nggih. Sak metune nggih. Monggo. Lah, ngene iki lho. Dadi ra penak aku. Piye to, Nok? Kula mboten kepenak, Pak. Ampun mboten sah, mboten sah. Thank you.
matur sembahanun nggih Bapak nggih. Matur sembahanun Pak Lurah. Ugi. Pak Kadus. Oh Pak Kadus. Ha nggih. Pripun menika Pak Kadus ngersake napa Pak Kadus? Pripun Pak Kadus? Oh mboten. Oh ngaten Mbah Bayan nggih rawuh. Ha nggih Pak Bayan ning ngapunten nika nggih. Ha nggih Pak Bayan nggih. Grup perangkat. Oh ngaten nggih. Njih matur sembah nuwun Bapak nggih. Ngaturaken. Pripun nyuwun mboten? Oh mboten. Oh ngaten nggih matur sembah nuwun. Dumateng Pak Lurah. Ugi Sumrambah tansah paring pangestu. Mugi-mugi panjang yuswa lancar rezeki. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi Sumrambah dumateng para lenggah para tamu, katur dumateng kadang-kadang penganten kekalih ingkang nembe rawuh sugeng lenggahipun lelenggahan kanthi madu mardani penggalih jinambi anggrapi dedaran nggih. Wangsul malih permintaan saking kanca-kanca muda Karang Taruna. Nggih, saking keluarga Karang Taruna menika enten pamundutan santri pekok ugi enten lintang asmoro. Ah, nggih. Saking kadang-kadang muda Karang Taruna. Nggih, diaturke Wulan. Nah, monggo mriki Wulan. Yuk. Nah, nggih. Khusus buat kanca-kanca muda Karang Taruna, kagem jambi saya Sumrambah dumateng perlenggah para tamu Kakung Semono Putri ingkang kautesani ing wekdal siang menika sugeng pinarak. Selamat datang buat semuanya yang selalu berdoa restu buat mempelai berdua, selamat menempuh hidup baru. Heha. Oke. Okay. Ya, ya. Jos. Pokoknya spot iki. Spot iki lho kayak buntut akeh mentu. Terakhir meletot. Nggih. Gerwonge ra meletot lho. Oke, Umulan. Nggih, Mas. Buat obat capek dari panitia yeah. Juga kagem Karang Taruna. Nggih. Hanya lagu yang diminta. Nanti ada santri pekok lintang asmoro. Oh injil. Pima Sudra. Permintaan apa? Lo mau sibuk HP kok sampein yuk kalau kangen ganggu. Iya. Ini diatur ke apa sih Cayu? Mas Sudra. Kamelia nanti. Oh iya nanti. Juga nanti ada Kamelia juga. Oke ini tak kasih santri pekok. Santri pekok. Nah, ini buat remaja-remaja. Bersama Topstar Nyampol Sari Kreasi. Oh yeah. Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Rindu dino santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu. Terima kasih bosku. Tak rewangi sarungan gawe songko. Assalamualaikum lakono bapak. Hey, hey, la, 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 la.
cupi dua. Susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Ayo mas Bukino, santri lulusan pondok, isi perawan durung tau ketemu. Tak rewangi Bu
biduan. Luar biasa, terima kasih buat bunga surganya ya, dari dulur-dulur Karang Taruna semuanya, semoga rezekinya ke depan melimpah selalu. Amin, amin ya robbal alamin. Amin. Oke ya. Wulan, masih ke lagu-lagu selanjutnya ya. Juga ada Kamelia, ada Lintang Asmoro. Mungkin ya, dari teman-teman mau ikut nah, bergabung sini monggo, yang mau nyanyi boleh, silakan, boleh. Dari rekan-rekan mempelai berdua, mungkin segeranya ada mau berpartisipasi, kami persilahkan ikut serta, ikut hadir, menghibur buat tamu-tamu semuanya. Oke gimana, Wulan? Oke, permintaan dari yang sana. Oh, mungkin gitu. Mau kesini, dari Mas Udro kesini. Mas Udro, kesini. Ya. Pokoknya kita ambil satu lagu biar merata Sin semuanya ya. Karo tanggane dhewe kok isin. Oh, karo tanggane kok isin yeah, Mas. Biasanya kan tukang ngintik. Oh, ada orang. Nemu. Oke, terima apa, kasih. Sayang? Nemu. Mau nyanyi? Dari Karang Taruna cewek. Nah. Oh, nyanyi nanti ya di sini ya. Enggak apa-apa, nanti gak ditemenin. Enggak apa-apa, nanti nyanyi enggak apa-apa. Ditemenin ya, mbaknya penyanyi. Okay. Karang Taruna cowok sudah, nanti Karang Taruna cewek juga hadir. Okay. Terlebih dahulu ada Kamelia. Kamelia, mbaknya sini ayo. Iya. Ayo, sama aku nanti. Gak apa-apa, oh, gitu. Sini. Wes dianggap wae karaoke neng omah yuk. Yuk Mas. Sini mbak, ayo. Nanti pakai HP dong. Karaoke. Ibaratnya karaoke neng omah. Oke, okay. Satu tebang dimulai bersama Wulan. Spesial buat hadirin semuanya. Tembang lagu dangdut klasik. Kami Lia, Topstar Music. Soal permintaan dari Mas Sudro, tak kasih nih ya. Ojo sedih-sedih Mas. Oh ya, gak dengar Mas ya. Bapak siapa? Bapak siapa? Gak dengar. Adimin. Oh.
Camelia. Juga kematianku, sedrong goyang dong, ui nawang. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani mencobaku. Satu tebang dipilih bersama ya, Ulan kembali. Sesuai dengan request lagu berlalu ada Camelia juga bersama koleksi dari Topstar Music. Kita lantunkan spesial buat menghibur, buat tamu-tamu semuanya di kesempatan yang berbahagia ini yang selalu hadir memberdoa restu buat mempelai berdua yang sedang berbahagia. Doa kita yang terbaik buat sang raja dan ratu yang sedang berbahagia, selamat menempuh hidup baru dan kelak membenah rumah tangga dipenuhi keluarga sakinah mawaddah warohmah istiqomah selalu dan cepat-cepat dikaruniai momongan putra putri yang soleh dan soleha. Terima kasih matur sembah nuwun ugi dumateng para lenggah ingkang kula tresnani ing wekdal siang menika nggih. Karang taruna cewek tadi jadi nyumbang lagu ndak ada nanti. Karang taruna cewek. Nah, boleh ikut tampil di sini. Kita beri kesempatan buat karang taruna cewek. Ada? Oh ya, baru sibuk. Oke, menyediakan hidangan. Namun terlebih dahulu monggo cahayu dumateng sinden kula. Ano, ayo, oh kita ambil ke Meta dulu sini Meta ya. Spesial buat hadirin semuanya bersama Topstar Music SNT Audio Rental Sound System Setia Production Video Shooting. Woo. Matur sembah nuwun dumateng pelenggah para tamu kagung Sumono Putri. Senambi lenggan, senambi agrabi jaran, engokal siang peniko, kaulo binunga talang atur sakit kadungan dalem, Bapak Carto sak keluarga, ngaturakan goyeng panun. Hei ha, Josh. Oke Meta. Iya Mas Bogan. Dipilih memang tadi ada permintaan lagu juga dari rekan-rekan remaja, itu? Juga dari remaja cewek, ada Nemu Lintang Asmoro, juga ada Egois. Ya. Spesial Kak Sido nyanyi mbak. Karang taruna cewek. Lazo, ayo tak parah nih malah, kaya. Ayo sayangku ke sini yuk, sama saya. Karang taruna cewek boleh ikut tampil. Gak apa-apa. Gantian aku sing laden, gue sing nyanyi ya. Apa mas? Nggak sih toh dek, kayak Yusuf lain loh dek. Kayak neng kono toh. Kayak. Iki kayak dulu rewet dua mita lagi. Iya, nggak sih toh nak. Oh ya dikasih ada permintaan tadi ya, ada Lintang Asmoro. Lintang Asmoro, oke. Oke. Oke, ini spesial buat remaja muda Karang Taruna ya. Lintang Asmoro. Nah, spesial juga, buat remaja. Oh.
dari Karang Taruna Jawa tadi minta lagu Lintang, Lintang Asmoro. Boleh ke sini, boleh sayangku. Sebelah sana juga boleh, semaman boleh. Mas-mas di sebelah sana. Mas Ari, Mas Ari. Mas Ari, Mas Ari. Mantanku, Bay. Ri, nyawer, Ri. Mas Ari mana, Mas Ari? Itu yang pakai bose, neng kono bose. Nek ora nyawer, ya ora marep to Riri. Siang mantoro ratri mong kelingan wong sak tresnani kanyamu pengen anduweni marang sang Yesu Laksmi. Sini dulu nyanyi nih Mas Moro, ya. Ayo, Mas Ari mana? Mas Ari, sini. Thank you.
laris-laris. Semoga rezekinya ke depan lancar selalu. Kok sih, iki dulurku sih kok nyanyi sih. Iki lo tak setor bendahara sih ya. Iya, iya. Kayaknya ngocok. Ya, awakmu bendaharane. Ya sini dulur saya sini. Ini juga dari Sanggar Rias Penganten. Ora toh, ora. Tak kira ki ya eloke apa nyawer. Rias Penganten e. Ora sido nyawer piye to. Sawarane iki ngono. Jebule ora. Ora. Lah ya. Ora. Mas Bogom lho tuas tak enteni kok ora. Biasa. Ning nek iki dadi tukang rias pantes kok iki. Pantes. Dadi bose iki. Bose rias. Dadi bos rias pantes lho. Pawakane ketok ya, Mas. Ketok. Sip. Wah, iya. Oke. Mic-nya dikasih, mic-nya dikasih. Oke, matur suwun nggih sugeng siang. Sugeng sonten iki. Kagem para tamu sing padha rawuh mriki. Salam-salam riyen nggih. Monggo. Manten buat Eko, buat Mas Eko dan istri, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi pasangan yang sakinah, mawadah dan warohmah. Amin ya robbal alamin. Juga sohibul hajah, semoga selalu sehat, berkah ya. Sehat-sehat semuanya. Ini bareng siapa? Top Star. Dari mana Top Star ini? Dari mana-mana? Dari... Kok aku lagi kerungu nih Arya gini, ngono maksudku gini. Oh iya. Dari... Iya toh. Iya. Pendatang ya, mereka pendatang mesti. Pendatang. Iya. Top Star bareng soundnya siapa? Dari SNT. SNT. Nambuan. Oke, dan juga Setia. Big Boss dari Pak Narto. Oke. Juragan di SNT dari Sebelah Soting. Juga Setia. Top Star dari Toroh. Oh, okay. Purwodadi. Aduh sini ya. Iya. Tenang. Interlokal kabeh. Iya. Oke, okay, bareng Top Star juga. Saya mengembangkan satu lagu di sini. Ada Bebas. Boleh. Ya, lagu yang lagi ngetren. Yuk, spesial buat teman kalian. Woo!
ku bebas dari belenggu, bebas sekarang bebas. Tuntas sudah tuntas beban jiwaku, tuntas sekarang tuntas. Ku hirup kembali udara merdeka tanpa dinding pemisah. Bagai burung-buru terbang leluasa tanpa sangkar jelaga. Bebas dari belenggu, bebas sekarang bebas. Tuntas sudah tuntas beban jiwaku, tuntas sekarang tuntas. Laris, laris, matur suwun lima, top star. Oke, matur suwun lima. Juga setia production. Sukses ke depan ya. Wah, jan dulurku lanang iki suarane kene dhisik ya ora malah.
Yo cek ini kiwai. Ah, gg. Terima kasih yang selalu ikut serta menghibur buat semuanya. Juga spesial buat hadirin semuanya yang selalu tetap setia bersama kita. Berdoa restu buat mempelai berdua yang sedang berbahagia. Pokoknya doa kita yang terbaik buat mempelai, buat sang raja dan ratu yang sedang berbahagia. Selamat menempuh hidup baru. Dan cepat-cepat dikaruniai putra-putri yang soleh dan soleha. Amin ya robbal alamin ya. Kali ini buat karang taruna cewek tadi mana? Oke, kita beri kesempatan terlebih dahulu ya. Buat karang taruna cewek ikut serta hadir, ikut mau menghibur buat tamu-tamu ya. Sini Mbak, ya. Dari gimana? Oh gitu. Oh gitu, ya ya ya. Ini baru sibuk. Oke, terima kasih. Masih bersama koleksi dari Top Star Music. Juga spesial buat hadirin semuanya di sore hari ini. Katur dumateng Perlenggah para tamu, Kakung Sumono Putri, ingkang kawula tresnani. Niken, monggo mriki nok cahyu yo jumeneng kene nok. Katur lipur dumateng Perlenggah para tamu. Ing wekdal sonten menika ingkang nembe rawuh sugeng binarak, ingkang tasih lelenggan kalau ngaturaken gunging panuwun sugeng lenggahipun. Monggo cahyu niken. Ngaturaken lipur malih dumateng para tamu sedayanipun ngantos paripurna bagian tasyakuran wali matul urus. Wah, sinden angger rame ngene iki lho. Wah, sangune kipas dhewe kok omah. Iya. Wis dulok sang wase dhewe. Lah iya. Sinden angger keramen ngene iki mambengi wayangan durung turu bablas rene. Mengko bengi wayangan neh. Duitmu mbok nggo apa to, Nduk? Nduk. Gumun aku, wong ora anti kesel blas lho. Iya. Kene nok, heeh. Njih, pripun niki Pak Boge? Mbok beli diaturke dumateng para sepuh-para pensepuh rumiyin, monggo. Ngersake tembang gending nopo. Mbok beli langen tayub yo diaturke. Njih, niki wau ketwau dereng wonten ingkang beksa nggih. Oh, ngaten. Bapak-bapak. Nggih. Sajake mriki mboten hobi. Oh, hobi-hobi wong mriki. Oh, hobi. Budaya sedanten. Ngaten nggih. Nggih, niki pripun niki Bapak mbok menawi wonten kagungan dalem Pak Sudarto ngersake napa Pak Sudarto. Ingkang kagungan dalem rumiyin nggih. Ah nggih. Nggih, ngersake gending napa Pak Darto? Ngersake menapa Bapak? Nggih, ketpo kagungan dalem dereng diaturi. Pamitan. Sik ya menten kok pamitan. Oh, wis sudo rungon kok. Ah iya. Nggih, Pak Darto ngersake gending nopo caping gunung tayub nggih dipun damel tayub nggih diaturke nang cahyu nggih kan caping gunung ramanipun tayub nggih Pak Boge ingkang badhe beksa monggo dumateng para pambeksan kula sumangga kan bilih enten nah ngaten nggih monggo Mas Yoyo diaturke caping gunung pambutan saking ibu kagungan dalem ing wekdal sonten menika nggih. Nyaping gunung sore-sore ya, nggih, monggo. Saking dia ayu niken. Nah. Kok ngerti jenengku ta? Lah ngerti wong aku sing ngandani bosmu wedok kuwi. Oh, no. Ora iki lho maca iki. Oh. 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 Oh, njih pripun Ibu? Dalem, Bu. Oh saking Pak D. Giyanto ngersake eling-eling. Eling-eling, nggih. Mangke Pak Don iki nggih. Caping gunung. Sampun dipun program. Mangke dawahipun eling-eling, nggih. Monggo. Monggo monggo ingkang badhe beksa monggo kalau semanggaaken. Monggo Pak Bobem. Zaman berjuang, jangan lengah.
Sampun dipun aturaken. Sampun katon caping gunung. Caping gunung. Dawuhipun wonten nonton tayem nggih Pak Bogem nggih. Nonton tayem matur sembah nuwun ugi katur dumateng Pak Giyanto. Ha nggih. Mau ngersakaken menapa wau? Eling-eling nggih. Nggih. Menika saking Pak D. Giyanto ugi saking request saking penganten utawi saking kadang-kadang pinanganten keluarga saking Pipit Sel. Ngersake Sidorondo
Dumes Bojo Biduan Kisinan 2. Niki kata wonten Sido Rondo nggih Pak Bogen nggih. Iki diatur kesik Sido Rondo nggih. Sido Rondo. Saking keluarga Pipit Sel ugi saking pinanganten kekalih nggih. Matur sembah nuwun. Ugi mugi-mugi saged dados jambi saya dumateng sedayanipun ngantos paripurna bargyan panglipur saking kadang-kadang top star nyampur sari grasi. Monggo. Monggo kanten wonten Sido Rondo. Sido Rondo. Wau jumbuh panglipur saking Pak Giyanto sampun dipun gantos nonton tayub mau ya, no? Nggih, Kang Mas. Ayo yo. Sido Rondo. Top star. Monggo. Thank you.
Matur sembah nuwun Cahayu. Juga di kesempatan di siang hari ini masih bersama request lagu ada Dumes Bucu Biduan. Oke ya. Oke Wulan, yuk langsung dilantunkan. Terima kasih pokoknya buat dulur-dulur semuanya, juga buat karang taruna cowok dan cewek, juga buat sobat-sobat kita semuanya, juga dari rekan-rekan keluarga pengantin, juga dari keluarga besar Pipit Sel. Waduh, semoga laris manis. Amin. Banyak permintaan sudah ya, Mas. Iya, ada Dumes. Iya. Juga ada Bojo Biduan. Iya, juga ada permintaan dari Sugeng Rawuh Bapak Keamanan. Pak Kaji Elektronik yang minta permata hati. Oh, ngaten. Terima kasih. Oke, saking Pak Bawan mungkin Pak Bayan mengesahkan lewung nggih. Dipun tenggoro mbiyen Pak Bayan. Banyak permintaan ini ya. Bingung aku. Matur sembah nuwun iki saking keluarga manten mbiyen. Ya. Ada Dumes sama Bojo Biduan. Ya, urut aja ya. Habis Dumes langsung permata hati ya. Oh, dari gitu. Kaji okay. Elektronik yang minta permata hati. Oh ngaten. Jadi ini arep rene Mas. Pokoknya diambil satu-satu biar merata semua. Ya, mungkin dari Mas Rinto atau Mbak Tata mau minta lagu. Ya. Atau mau ikut bergabung. Iya. Ya. Ya ditawani bareng okay. Mas. Bersama Topstar. Dari karakternya cewek sini dong. Ayo yang mau menyanyi. Yang mau nyanyi Dumes, Dumes boleh. Ayo, sini. Sini. Dari perwakilan karang taruna cowok. Nanti sama aku. Kalau enggak hafal pakai HP. Okay. Kan yuk enak toh. Yuk diambil sama Topstar. Ada Dumes. Monggo. Dumes. Kenyataan nih, duduk aku
ya. Oh, kompak sekali. Keluarga besar dari Pak ya. Darto. Memang. Iya, apa Taman Juruk? Memang. Oke. Mati. Duh, iya. Memang keluarga SNT memang sangat kompak. Iya. Kompak sekali. Cunda ya, Mani. Apa? Langsung, Cunda Mani nih. Apa? Oke. Oke. Taman Juruk. Ya, ya. Yang di sana tunggu ya. Iya. Iya, permintaan langsung Cunda Mani. Mangke bar Cunda Mani Pak Bayan langsung sambung lewung no. Ah. Sini sayang naik ke atas kalau kamu masih muat. Iya. Nggo bar Cunda Mani Pak Bayan langsung lewung. Lah penake ra elok. Muak. Iya. Iya, iya. Ini dari keluarga ya Cunda Mani ya. Cunda Mani riyen nggih. Oh, iya. Mau nyanyi? Enggak. Wayah wengi mikir no isi ati apa tenan matres no iki kasih iki anggapanku mikir ra ono sike kuatir cerita iki bakal ape ke uke yakin ati no yakin ati tenang. Set
iki saking Pak Bayansik diatur ke lewung, bar lewung terus putune Pak Narto ngersake nemen. Banyak permintaan. Ah, iya ya putune Pak Narto ya mudeng yeah. Nemen aku ya. Ini ganti Mita ya. Ah, Mita sini Mita. Okay. Yo Pak Bayan diatur ke sik Pak Bayan. Mengke bar Pak Bayan terus putune Pak Narto. Pak nemen, Kaji nanti ya, gak usah pulang dulu. Nah, nanti tak kasih nanti pulang dulu nanti. Nah, iya. Permata hati dari tadi. Lagu tuh masuk kasih apa sih? Iya. Sini Mita, Pak Bayan diatur kesek. Mengko bar Pak Bayan nemen terus Taman Juruk. Nah. Pak Bayan. Budi Pak Bayan. Kiu-kiu. Iya. Gege matur suwun Pak Bayan nggih. Alhamdulillah nggih. Ugi bersama SNT Audio Rental oh, iya. Sound System juga ada Setia Video Sote. Apa mau jalukane? Le Lewung. Oh, Mbah Bayan ya Allah. Spesial buat Bapak keamanan dari Polsek Ugi saking Koramil. Nggih Lewung nggih Pak nggih. Saking Pak Bayan nggih. Monggo. Ayo top star. Ugi saking Pak Lurah gitu saya lenggah wonten mriki. Cih, mangke Pak Lurah jengersake lagu monggo, Pak. Oh, ngaten nggih. Ayo yo. Pak Bayan. Monggo Pak Bayan. Terima kasih.
sik ah. Ya wis mau wis dikek. Wis lah. Wis. Lah aku durung ngerti wae aku njaluk sakit siapa. Diwenehke bendara. Ya. Sabdo Pandita. Liwong sudah terpenuhi. Mita, saking putune ya. Pak Narto ngersake nemen bablas piknik neng Taman Juruk. Oh iya, putune Pak Narto. Iya, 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 iya. Bocah saiki cerdas-cerdas lho. Cerdas toh. Cah cilik mudeng lagu mudeng. Nemen. Ya. Oh, saiki yo apale yo nemen. Anak liane gak apal. Beda cilianmu cilikane yoyo. Cilikane yoyo piye? Lagune bebek adus kali. Cilikanku cilikane yoyo. Cilikane. Iya. Gak tau cilik langsung gudi ya mas. Mas. Iya. Oke. Okay. Wah, jadi. Langsung gudi ya. Iya, iya, iya. Bayi ajae kok iya. Iya. Yuk, diaturke nemen. Bablas piknik neng Taman Juruk. Matur suwun Pak Bayan, nggih. Ya, matur suwun Pak Bayan, ditunggu lagi ya Pak Bayan tambahan. Pak Lurah, matur suwun, nggih. Pak Lurah, Pak Lurah. Matur suwun, Pak. Ya Allah. Yuk, ada nemen. Monggo. Topstar Music SNC. Audio Rental Sound System. Setia Sodeng. Oh,
Ya, nanti ditunggu Mas ya. Ini ada Taman Juruk. Taman Juruk. Terus nanti Dumes bisa diulang lagi. Monggo Pak, monggo Pak, ngajeng Pak. Monggo. Iya. Wah, ya. Terima kasih buat Karang Taruna ini, nggih, yang selalu ikut serta nyawer. Iya. Kita doakan rezekinya melimpah selalu buat. Melimpah selalu, melimpah ruah. Karang Taruna. Oke, ya. Bersama Top Star Music, monggo, yuk diatur ke, dilanjut. Taman Juruk. Monggo Top Star. Paknya siap nyawer ya. Oke, dari keluarga. Siap, no case. Ya. Nanti ya. Yeah.
Mbak Mita, ini minta bonus satu dumes ya. Iki fene Mita iki. Iya. Oke. Mungkin sama Niken juga boleh. Ya, sekali-kali sindenku kon nyanyi dumes. Sindenku ki sembarang iso, sto tenang ae. Matur suwun, terima kasih pokoknya di kesempatan yang berbahagia ini, bersukaria, bergembira bersama yang selalu memeriahkan acara tasyakuran walimatul urus, juga khususnya buat Bapak Ibu, juga buat tamu-tamu semuanya luar biasa yang selalu staf dia sampai nanti bersama Top Star lewat persembahan tembang dan lagu yang selalu kita lantunkan bisa menjadi pengobat Allah buat semuanya sampai nanti bersama Top Star Music buat panjutengan semuanya. Juga yang baru hadir selamat datang, terima kasih pokoknya. Buat tamu-tamu yang sudah pulang, kami ucapkan terima kasih atas waktu yang diluangkan. Memberi doa restu buat sang raja dan ratu yang sedang berbahagia. Selamat menempuh hidup baru. Niken, waduh. Khusus buat remaja Karang Taruna dumes diulang iya. Satu lagi. Ya. Tadi sudah ya Mas Bogen ya. Ya. Ini ya, dikasih. Dumes. Iya. Oh iya, oke. Masih tersisa ada dua lagu lagi dari Top Star ya. Oke, yuk. Dimainkan Dumes.
Terima kasih dari keluarga. Oke, buat Top Star ini satu lagu tembang penutup. Nanti malam kita masih menghibur di sini. Nanti malam kita berjumpa lagi. Ini satu lagu penutup. Nanti habis ini terus istirahat. Nanti malam kita hadir kembali menghibur buat tamu-tamu semuanya ya. Sebagai lagu penutup dipilih ada Bojo Biduan. Oke, buat Top Star Music SNT Audio Sound System, setia video shooting live streaming dari pagi sampai sore hari ini. Ya. Oke, Top Star dimainkan ada Bojo Biduan.
Keamanan, dari kita mengucapkan bersyukur nafsi kita buang.